melu meneng ae lho. Berkonversi. Putri menang-menang seneng masak tanpa cepet lah. Iya ya, kan kok salah. Jinglang kok wis turu wae. Percuma mbok gak bakal tani ndak manuk kalau ini. Ya wis ono guyangan banyu pisan ngono bentangi. Tapi Lapa maneh? aku dhewe. Kobongan tangi. Apa? Kobongan? Iki lho apa sih? Lho, mbak jare kobongan kok ora gendang ngungsi. Iki nglindor ta. Saman tak aku sih salah ikat mong tak buka tak tangi. Trecah cilik kurang ajar. Loh, saman gak cilik toh? Halah padha cilik ae lok-lokan. Saya to mak sampe bener padha cilike deloni runge. Tak untal kowe engko. Assalamualaikum. Ini apa iki, Mbak? Waalaikumsalam. Iki lho Bu RT Eman. Walah, ya ono ya ini kok iman terus. Gak izin ta, Man? Lah apa isin lah aku kelambenan kok. Ngomong ae pakai nganggo isin sih. Melu-melu meneng ae lho. Wes mbah Man, ngeluh aku mikir kowe. Ya wis kok enggak usah dipikir. Ayolah, anten my umbrella, terna aku ning jagan lah, cepet lah. Ih, apa ta iki bengok ae kok gak di omah toh? Nah, aja bengak-bengak kayak nonton aja lho. Nggih, bungu panjaidah terus saliwang. Mbak aku pamitan sih. Yo nak ndang terna kono dari kok. Kowe ra pamitan karo Masmu ya, Nduk? Ih, gelemennya apa lho, Yon? Ayolah, cepet lah. Tak garing kancaku. Karena bengak nyapa ning jagalan. Gua Eman to. Eling mbok anak dhewe di gua. Nggene angel lho. Omonganmu, Man. Ora, Mbok. Aku ki ape makan kancaku sing tas mulai saka Gua Hiro. Kalau ndah lalah kesasar. Wis ora kencang bedam saya kancamu gak nangis minggu. Yo wes, Assalamualaikum. Salam. Bu RT karo mbok iki kok enggak genah sih, anake dhewe dikacangne. Bos, capek kowe iki sik dingon mbokmu kuat kapok lho ya. Sopo kowe ngwalat-ngwalatne aku? Hati-hati, Man. Lek engko gare aku mangkel kuciwa kowe, Mbok. Dungane kok malah elek ngono kuwi. Ayo sabar mbok, wis ngene ae. Emang sampean cak ning ngene pengajian saben sore karo Pak Haji kuwi lho. Oh iya ya, kowe sore kudu melu aku, Man. Awas gak melu. Eleh moh males campur ibu-ibu. Lela ilang nyandi pisan. Ngetepnya aku sampai kok kene. Ya dadi gawe. Iki pisan ndi meni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho aku sak jam muter-muter ora ketemu-temu. Karo aku. Ora iki karo sandalku sisian se. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Haji. Iki sapa nguncali sandal tekan kene iki ngerti ta, Nduk? Mboten. Loh, niki sandal kula matur suwun Pak Haji pun dijagaaken kanthi sehat walafiat. Waduh, handel tenan cah iki sapa? Kenal ta? Iki kancaku Pak Haji naminipun Meni. Meni. Walah iya ora apa-apa, Nduk. Kok omahmu ndi kok iso sasar tekan jagalan iki? Wah, omah sandal niki mawon ditumbasake wong tuwa kula ya jelas dereng saged tumbas omah. Sing tenanan nih, omah wong tuamu endi? Sepurane cak ora tak gawa tasku ae abot. Timbangane ora mlaku-mlaku. Kayak iku gak waras ta. Gak ngerti aku Pak Haji, wis gak temu. Hello bulan Ramadhani rasan-rasan ae jare kancaku ning Semansa enggak ilok. Neng kene sing dadi Pak Haji aku. Iki jane sapa ta jenenge? Jare sing jujur nih. Oke. Paranan nek gene Semansa, nek gene 12 IPA 6, golek ana sing jenenge I6 jejer ana golek ana HP-ne. Lah iku. HP. Lanjut nyalakno HP-ne bukaan inbox SMS ning kono. SMS arek iku mau nek. Mboten Pak Haji, SMS pancare teng HP-ne.
Aja ngono to karo adik menik sing apik. Wis aja kakek ndagel engko malah batal posomu. Sing sabar nggih Pak Haji, orang sabar cepet dapet pacar. Wis ora usah dibahas. Kowe gelem ra yo melu pengajian? Insyaallah Pak Haji menung tasik Ramadan. Ramadi kunci sekolahnya dhewe selingkuh karo Firdaus. Apa cemburu ta? Wis, yo sinan formulire. Nami, Raden Putri menik mawon seneng masak tempawon. Sekolah SMA Negeri Setunggal Kesamben. Alamat numpak bis Bagong jurusan Blitar Medok Pengairan lah iku. Omahmu ta, Nduk? Sanes ketua RT kula, Pak. Mudok teng pos enten omah tingkat kalih warna putih latar ombo enten taman kula mboten dijok. Sugimen ku ini. Lah iku tanggo ngarep omahku sing sugih. Leh, omong ora kena digubris kene tak goni mulih. Waalaikumsalam Pak Haji. Aku rung salam, Nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Bro. Apa mesti surai tambah elek kon? Lho, ngono to, pancene dhewe elek. Ngene-ngene apa nek mbokku? Berarti mbokmu lak sing elek. Lho, kok aku sing ngomong lho ya. Ana apa iki? Aku dipaksa karo pilihane mbokku. Apa? Tenanan ta iku? Iya. Aku ya rada wedi karo mbokku. Apa awakmu siap ilingo? Aku cek cilik. Ayu to. Ayu apane ibu-ibu ya kaya mbokku ngono kae. Astagfirullahalazim, edan iku man, edan tenan. Lapo kowe edan-edan barang iki? Lah yo, aku kudu marep jare pilihane mbokmu. Iki sarane teko BRT. Astagfirullahalazim, sakno kowe. Lapo kowe ket mau nyebut-nyebut ta iki? Kapan iku dilaksanakan? Oh sore. Apa? Wis golek penghulu to? Lapo kate penghulu barang? Kok kira aku ape kawin ah? Aja kurang ajar kowe sapa sing ngawe kawin. Lah iki, Mang. Maksudku aku dikongkon ibuku melu pengajian ibu-ibu ben aku iso tobat. Oh alah. Kok malah jadi dasteran no, Man? Aja kurang ajar kowe. Iya, wis cah geger to. Manggite aku wedi. Kowe kok kecil. Astagfirullahaladzim, ini apa deh? Emang bener dari rumah Irama. Darah muda, darahnya para remaja. Yang selalu merasa gagah, tak pernah mau mengalah. Darah muda. Kenapa nek ibrah Kulo Pak Haji, Imam Mbak Ija ket mau ngelok-ngelokne aku ora trimo ta aku. Lah biasa nami ngelone aku no. Lah yo wi biasane ngelone aku lho yo. Sing tak omongin beneran no. Ya bener wi. Kancane dhewe meleng. Ya wes bubar mending nglakoni hasil positif ngono lho. Wong gede padha diberah iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jemaah. Nggih, Sakniki bahas babagan kenakalane cah nom-nom. Mau aku ketemu cah papat wedo tukarane ana apa? Eman to Pak Haji, anjene kowe iku senengan nggih geger teman. Wes aku neh. Lah sapa neh lara awakmu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sepurane Pak Haji kula telat. Ya nduk ora apa-apa. Ibu iki anak anggotanya jenenge Menik. Monggo. Asli menik-menik. Iya, ayo Ayo aku kok. Iya arek cilik ngono ya ayu. Iri to kowe. Kok yo kancaku sing paling gak genah kok iku. Iri we. Rame ae wong penghayuan aku. Lah padha ae. Babah ayu aku kok awak kok printes. Putri kodok paling. Ora enak ya jeneng putri kodok, enake pangeran kodok. Lah kok rame to iki? Wis suwe ta Mas nyewa iki? Ning kene kaya-kaya aku ngambil disebut Pak Ustad. Ngono to. Pak usah niku yo. Lucu banget jenenge sampean sapa Mas? Kenal no, jenengku Ermando Biber Van Persie. Halah. Emang diberi kunci to? Mas Eman karo adike lucu banget. Mbak, mending kok pulang kambe aku ya balike. Lah aku man. Sampean ambek Imah mbek Ijah ae lho. Lho, mosok aku mlaku karo topeng monyet.
sepurane yo. Masa aku karo wong sakit. Wes iki mari kenalane. Ampun. Jadi ngene ibu-ibu, saiki anake diwarai sing apik, diajari sing bener, diajari sing jujur, aja korupsi. Masa iya lungone Singapura jare berobat kok malah ra balik-balik. Dayo astagfirullah. Ya kok kowe ketemen. Arek sama dayo ae. Mulai apa pesawate bane kempes tak mongko dhisik apa piye? Lah, nonton bahan baji. Wes, jadi saiki sing elek gua sing apik-apik digo balik. Inggih Pak Haji, kula enten urusan, kula pamit rumiyin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cah, Kak mulai sik. Nggih, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok ora mulai, Mak? Nggih Pak, kula ngantos ijah. Ngapa ngene arepan? Ajeng belanja. Lonjo apa lah ora duwe? Belanja kambing ya Pak. Lah puasa sik oleh seminggu satu klambi. Nggih lho Pak, mungkin nek ngantosi riyo kambing nundak kabeh. Lah ya wis lekno aku arep balik. Aku salam ya. Sampun Pak. Loh, sandalku kok ilang? Ngoten napa Pak? Sandalku ilang, Mah. Jenengan Pak, paling sing supe ngagem sandal sisian. Lah aku wis enom mosok wis lalian. Man Pak, paling sepak sing jupuk. Iki aja sik ujon poso-poso. Biasanya dhek Pak sing jupuk. Paling kowe sing jimuk sing terakhir nang kene awakmu. Walah kok aku neh Pak, padahal jenengan belajari mboten usah seuzon. Ya wis lekno aku arep balik. Ya jenengan ngagem napa Pak maksud? Iki terpaksa nyeker. Yalah Pak, masak nira jenengan. Kenapa? Gantengnya. Lah sendalku ilang nih padahal sendal anyar. Elah, sudah saya telu lho. Ben mulai ngaji yo sendal mesti ilang, malah nyeker ini. Ancen iku ki eden kelangan sendal bola balik oi. Kowe enggak sandale to? Kayak bertasan mani ikun sak gurunge wayahe. Walah se. Berte. Piye iki? Iki ya apa iki? Iki kudu dijelasni cepet-cepet. Wis ngene ae sesuk diinceng sapa sing tukang juman. Nggih. Lho Ni, lapo kowe mlayu-mlayu? Enggak apa-apa Mas, olahraga. Kaya ndengi aku ora awakmu to. Enggak ini. Man, sandalku ilang, Man. Yo, dadak sandalku hilang sisih iki. Itu lah malingnya. Iya, wis ta. Aku mau sing mlayu ta, Man. Ora ya aku mek 2 menit tok. Edan sak maling nyolongi gak sandal sak pasang. Yo, sisian sih. Kok maling raya saiki sisian. Lah iya to sisih lanang sing wedok. Lah kuwi ta malinge? Endi? Lah menik wi. Loh, kok aku? Apa buktine? Lah kuwi apa sing kok gawa? Lah iki sandalku. Kok ayu-ayu mau linyang to, Ni? Jualan iki nyapa jimu sandale wong-wong iki. Bacare Pak Haji, sing elek cukuwak, sing apik-apik cucu. Kok yo wis sandalku sing elek, Pak. Dek,